dung dung tak ngejar tangke pang tu pang pang dung dung pang jar pate pang dungek pang dung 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 pang dung tak ngejar. Jang, selamat pagi, Pak. Sore. Oh iya. Oke, Pak. Selamat sore, ya. Siang. Selamat siang, Pak. Raimu sing ndi? Yen iki. Kok badai dinem, toh? Napa efek gini ku? Oh, uang tak mau. Tangi nekot. Mawon ini ku dicepot mawon. Nganggu koco tinggal Suryo Konto. Ini pun sampai keliru loh ini loh. Iki wis tak sudo. Rumien? Yang kandel banget kayo. Ngaku kau popo cilik raro. Bareng tak lu iki rade anu rade kita dengenane kegeden pripun mau ne tak golek-goleki pulpen ceblok jarum ceblok e nggih kali rak tak copot nang kamar mandi ajeng aku pipis loh tak kok malih kok kedadane ngoten nggih suwi ini tak perjel weh dengan aneh weh sekelet boke sampun samusir ini gini tak samusir samusir kuih lo kertas kuih lo formulir formulir ini samusir pak formulir sampun weh komplit persyaratan nge terus panggilan pun weh kok... dikanisir karo kepala sekolah ijazahmu weh dikanisir kanisir lah bantok legalisir legalisir lah pak sing jadi jurakannya aku kok kowe ya jenengan jurakannya aku kok mau engkel alam bene keliru kok bah kanisir bah legalisir bah samusir bah gula pasir lambe lambe ku dhewe sebul melonyoh ye jenazahe gak keri surat tanda tamat belajar ku lho. Oh, ijazah toh. Lah iya kuwi STOP stop. STTB. Surat tanda tamat belajar. Jenazahe. Ijazah. Kuwi nek lulus. Nek mboten lulus jenazah. Kursine cedakne kene. Nggih. Ya apa cempluk yo lali gak dile. Apa enek kantor apa enek kursi wae. Kang dekor ra trite blas. Mangane dikehi. Apa enek iki mestine manggone kene. Ya iki neng kene kok iso jane iki karo iki ra dile. Nggih, mang. Ngene iki lemburan keleru ngene kok cerewet ta. Kuwi lho cah dekor-dekor kuwi lho. Mangane dikehi. Tapi manusia kan kadang-kadang lupa, Pak. Ngene iki nek gak enek lamidi karo tulus yo ngene kuwi lho. Rusak ngene iki. Oh, no. Mau nenek lamidi karo tulus orang ini ki. Jenazahmu semua tumpuk ning kene. Sampun. Ini kan surat panggilan sampun kula tampi. Lah iki interview hari ini. Hari ini kuwi interview. Nggih, karo aku. Nggih. Sekolah to, Bien? Nggih. Aja nganti ra sekolah. Kula rumi ijazah kula kan semehek. Semehek lho apa? Semea.
Wong sok meyak kok semeh wong iki kaya aku lho. Napa jenengan lulusan? Wong iki sekolah iki penting, pendidikan itu penting. Langgin. Aku kok SMA terus ke SMP terus SD. Aku malah melorot apa? Melorot piye ta? Aku yo SMP, SMP, SD. Nggih, SD rumiyin, SMP, SMU. Wong sekolahane iki sing dhisikke SMU kok jadi jejer sekolah aku gini lho. SMU, SMP, SD lah omahku ki ceblai SMU. Lah aku mau kan SD nih kadoan uga. SD ku biyen, SD ku biyen neng Jiwan. Jiwan gak kerasan aku. Lajeng pindah neng Pilang Kenceng. Aku neng Pilang Kenceng kok neng kono kok awakku kuat toh, langsung bepel kenceng. Bilang kenceng, dia bilang kenceng. Aku saiki pindah SD Wungu. Oh, SD Wungu ku top. Tapi muridnya nggak ben Ungu. Pasal. Wawancara. G. Tes. Percil mau suwi mungkin. Kowe aja cerewet tak tumbak kowe. Nyapa kowe nyawang gawe dandan aku? Nggih kok. Kadose apa? Niko pahlawan Ki aja. Lho, piye to? 2 Mei. Hardiknas. Nggih. Oh, Hari Pendidikan Nasional. Harus mengingat pahlawan yang telah gugur memperjuangkan pendidikan dengan semboyan Tut Wuri Handayani. Dihajar. Kula bar ramas lho kan iki. Kowe mudeng kowe biyen sekolah. Sekolah. Nggih. Iki kowe arep wawancara. Nggih, nggih. Isone kowe engko berangkat nang luar negeri perkara nang gone PJTK iku. Nggih, nggih. Jaman semono kowe ngerti, mulo aja lali karo pahlawan pendidikan. Nek wis ingat sama Ki Hajar. Dewantara kowe kudu ingat sama guru-gurunya. Apa? Boten. Mambu apa? Lamtoro. Lamtoro. Lamtoromu iki aku mengesuk mangan dok selilitan daging goblok. Kok sakit? Tak tumor. Nggo. Percil wau. Ngopo ta? Iki dandane biyen. Guru biyen ngene iki. Nggih, nggih. Sakit guru sendiri seragam. Rakitan rum lunas. Mulai bayare gede. Guru saiki lulus kuwi lho. Lulus imunisasi kuwi saiki. Kuliah neh. Sing go ngundakne bayar kuliah neh. Sertifikasi. Hah? Sertifikasi. Sertifikati lemah goblok. Sertifikasi. Sing ngasih sapa? Nggih pemerintah kok. Pemerintah sertifikat ki lemah kok kasih-kasih sapa? Tambahane niku sertifikasi. Lho sing ngasih sapa? Ora enek sing ngasih kok dadak. Kadang-kadang yo gendeng e wong. Saiki omahe apik-apik. Nggih. Guru biyen iki manggone neng Perumnas. Persatuan rumah-rumah yang belum lunas. Saiki mongkon. Raden Mas Suwardi Suryo Diningrat nggih tokoh pendidikan nasional gawe sekolahan biyen Taman Siswa. Taman Siswa kuwi kanggo nggodhok bocah-bocah. Mateng apa yo? Heh, saged mateng, Pak. Mateng bathukmu kuwi. Nggodhok niku pripun? Tegese oh, ditempah ulang. Ditempah teng mriku. Ditempah, ditempah. Dibula wentah, dididik, dididik. Didik mangku praja. Kula kuwatir kene Ki Hajar kula. Aja cerewet kowe. Nggih. Pengko tak tes. Nggih, Pak. Ya ta? Nggih. Dadi wong aja ngeluh. Wong iki kudu pinter. Nggih, nggih. Sithik-sithik mengeluh, sithik-sithik mengeluh. Jangan mengeluh. Ngono. Jangan mengeluh niku bumbune napa ta, Pak? Kancamu sapa? Niku, Pak. Jani suwi ini lho. Hei.
gun iki gun celanane ya. Somuk. Langsung ngaputin, Pak. Anu, Pak, napa niku? Dereng kula sentor. Mboten saged. Cek, gang lungguh aku ora tau engko lungguh ngene jebule enek bukaane lho. Sangke ora tak buka tak lungguh tok. Urung dereng urung mau sentor. Dereng saged aku meng yo lali. Iya ta? Kowe wong buta huruf ya ngene kuwi. Gegar. Akibate ya ngene iki. Kuper. Nggih ngapunten, Pak. Kanca kula menika nyapa njupuk kathokku. Iki kathoke padhe-padhene kok. Saking griya wae ampun ngeten. Iya lah mbokmu bokonge sak pira. Iki. Lah kok iso bokonge mboke sampeyan. Gadane Pak Deni pun tes ngapunten Pak. Ayo Diko. Nggih. Kula wangsul mawon Pak. Wes to. Wes tekan kene kok. Ya wes anu. Aku gak iso maca lho, ukurane tenan lho. Lah iku ngono to. Lah iku lho kuwi. Nggih. Ngapa lah iso macane gampang ae jane. Iki gunse delok bolongan iki lho gitu ya. Nang kantor kok iso yak-yakan kaya iki kantor. Kantor kok nganggo katok bingung lho. Heh lho. Ya ta? Ya. Ngono gobloke iki rene kowe tuwek nganggo katok ora iso. Oh, lho. Lho kok turase to. Sitae. Sikil pusing sitae. Golong ale. Sikil kuilah. Sikil kuseng sitok nanti sampe delok, sampe delok sik bila iki kok loro. Aku ki gak iso maca lagi, kok lakon maca-maca piye ngapunten Pak. Apa? Niki kanca kula ini kan buta huruf. Buta huruf piye? Nggih mboten saged nulis kalau maca. Kesuwen. Kowe nganggo sarung Pak. Kesuwen. Nek ora iso maca ora iso mlebu kene. Lah aku lho wis aku tak balik ae. Wis ta. Tak balik ae. Engko merani tes. Tak kudu tenang wae. Pokoke aku nek gak kerja karo kowe wis gak mantep nang luar negeri. Berarti aku engko mbok kode. Heeh. Tak gak apa-apa. Mas mulai cepetan iki arep dites. Nggih Pak, tes kula Pak. Kursi Pak? Duduk. Apa? Tepo. Ya kursi itu lho gara ini mepet. Uang di tadi? Uang kini lho. Kok mak turun? Ya? Kok mak turun? Tidak akan bocor Pak. Tidak akan bocor. Selikur April hari? Hari Kartini. Pak nulis mana ya? Hati bangannya mana bawa ini serlongan wis. Ayo ibu-ibu tahu 2 Mei? Hari apa ibu? Hari apa? Pendidikan Nasional. Roh ya? Gak bagus. Bunurun kacir. Gak nih? Tulisan kok ceker. Jumat lagi hari? Gebloknya mbak demu. Tekoke penak jebule. Kae nek Jumat yo giate wong slametan lho. Slametan lah yo. Dinae Jumat Mas. Pengetahuan umum oke. Oke. Mripatmu waca mata. Diwaca kelapa. Loh, iki lho goblok. Oh, ku kleru nulis, ku kleru.
aku nulis baru. Oh alah. Mbok kulen tukang ngetes liyane iki to. Ngetes to sampe kleru terus. Lah aku nulis baru, aku nulis kepala karo kelapa. Ya mergo dekor lari lan dileng. Apa nek kantorane go bali. Jangan. Ini yuk dada. Oke. Kubrit pindah sini. Iya pak. Kubrit sini. Eh, cedek ini aja lo. Gur sini. Duh. Gue korijin. Tes. Ojo sing ngelengen pak. Ojo nyontek. Iya. Ojo marai. Iya. Hari Pendidikan Nasional. Anu. Aja ngilangin lho, Pak. Cil. Ya ngono. Apa? Gak. Mboten. Aku ngomong lontongnya mulai enak. Aku sing ngetes lho. Nggih, Dik. Harus hormat. Rumangsane kowe mlebu kerja ora ingangi. Titik untungmu apa? Titik dhewe. Bocah kok dites kok tetek. Kel. Eh, ada lo. Baca lo ya. Di. Takutnya kalau matamu nggak kelihatan, wah. Nanti kalau kerja keliru semua. Yo, baca. Wanen, wanen. Dibaca, wanen. Anu, mumet, mumet. Dibaca botak botak dibaca dibaca botak rambut rambut ya rambutnya wanen pak karena saya rambut botak meripat meripat diwas nih pilek pilek batukmu ki. Pilek, Pak. Upil. Hidung. Hidung. Hidung pilek terus ene upile. Alhamdulillah iso. Pintar, pintar. Tas out-out. Oke, tahap to, Pak? Tahap, Pak. Pancen belajare telat. Iya. Masuk angin, Pak. Apa? Senep. Iki lho wacanen mules. Iki wacanen udel. Udel, udel. Udele mules. Perkarane masuk angin. Wes apa? Aku heran nih. Udele masuk angin. Ngentut, Pak. Sing entuk apa? Sing entuk apa? Ya cok siramu. Kangen ngetes dilokne ngentut. Bokongan banci, Pak. Iki lho diwaca. Entut. Bokong. Bokonge ngentut. Bokong. Bokong. Bokonge entut. Bokonge ngentut. Bokongan hebat ya. Nduk. Arum karo Anu Sinta. Ya rek luru. Nggih. Rum? Nggih, nggih, Mbak. Ini anak berdua mau masuk, nanti kita kirim sesuai kemampuannya. Sesuai kemampuan. Pendidikan oh, ya. Ijazahnya. Sing kae pantese Hong Kong. Hong Kong ini? Heh? Ini? Nusa Kambangan. Awe dhewe pisah. Ora kuwi tunggal sak kelurahan. Wong karo Nusa Kambangan padha ya. Ya tapi si JRT. Goblok iki. Nusa Kambangan karo Wong Kong iki cedhak kuwi andenge bibrik. Gelem, Pak. Ngono ya. Gelem. Tolong diawasi kowe aja macam-macam. Nggih, Pak. Tolong apa itu persyaratan sekolah Cadet Semarun? Itu, ayo kowe tak tes njero. Kowe lho. Ayo pak kesehatan kamu rung karuan anu toiletnya mau se wala lah masa wunep nih pak masa wunep lah tebak dewe minggu ayo tes rata-rata uang kok pulang ya
tes lagi ya? Ya kan belum ditanya, Mbak. Ijazahnya udah lengkap belum? Sudah, diperiksa toh. Tulisan apa dulu? Semea. Semea? Jurusan? Tata Boga. Loh, Tata Boga? Oh ya nanti di Hongkongnya jurusan. Jebul mau lanang antara jual ini kalau gendamu gitu. Kantor apa? Kue aduh-aduh suruh ini dari ini ragat kan gue. Ya kerja bang, kerja. Jadi balik gendak yang kini tau. Iya. Kue ngar macem-macem weh. Kue tak jotos loh. Tak jotos dewe weh. Enggak. Ini loh sayang. Kue jauh duit kan gue ragat tanamu rentok. Gara-gara kanggur agak TKI. Katanya di situ katanya masih Joko. Sudah, iya memang. Ya, ya ini bobot anu Joko nih dua. Ayo, Joko lo. Aku Joko lo. Ya, ya, ya. Joko. Ya. Ini. Maksudku itu aku Joko ya. Katanya Joko tadi, gimana sih? Hah? Ayo, ini Joko lo. Ya. Ya. Belum nikah. Iya. Gitu. Pertamanya belum, tapi suwe-suwe wis. Apa suwe-suwe? Lah iya suwe-suwe wis, kowe bojoku. Lah iya. Heeh. Nah, tulis dulu. Piye anu loro nah kene ketambang ini. Ngene. Ditanya belum punya istri. Karepku iki supaya aku lho kene. Eh, ora. Kayaknya jalu wulan jalu diajar nih kok. Ayo. Ajar piye sih? Ya nanti dulu, Mbak. Yo. Ajar. Iki nduk kantor, iki nduk kantor. Ora peduli. Kuburan yo ben. Pasar yo ben. Iki dino apa kok metu lanange lho kowe lho. Jebol kaya ngono kita cacamu. Apa jalin duit nggih biaya kuliah karo anakmu PS dari rambut gue. Gue bokeh nang ngene iki to. Ndak Mbak. Wong saya itu sering cuma kerja kok ora. Kowe padha ae kowe. Kowe iki yo padha ae. Kowe yo gendak yo gelem gendak. Wis di bojo yo gelem gendak. Bilangnya pasti jar nikah kok. Ah, sing sapa? Saya belum menikah. Sik. Iki sekretaris. Jangan bikin ribut ini. Apa? Jadi Sarman. Heh, Sarman siapa? Saipam. Saipam. Penjaga keamanan. Orang di. Mat. Mat. Aku ki sing tukang ngaman ki. Ngaman ke apa? Wong geger tak aman ki. Alah. Lah. HP keri tak aman ke? Dompet keri tak aman ke? Berarti gue maling ya? Kenapa maling? Balik ke? Dodol no. Oh, ya maling berarti. Ayo, ayo. Iya. Aku ini tetap. Ojo gegeran. Wong gegeran gue ora ngerampung ini masalah. Ini di kantor. Kamu kan mau bikin maluku toh ya? Tiba malu kau ririan toh. Ngapa kok? Malu aku. Bener. Eh. Piye? Kok terus padha mandek piye? Loh. Sampean Mas. Aku malah asu men saiki. Asu. Loh, kenapa to? Eh, sampean cek ini kene iki. Masalah. Lah kowe bojoku malah kowe saiki ning sablon terus berarti. Cantik. Siapa iki? Siapa ini? Bojoku. Siapa ini? Kau yang bojoku? Kurang apa-apa ya? Ini bojoku. Ayo ganti. Mana ya? Ini dilabrak ganti. Nek, aku nyambut gawe nek. Ojo bojoku tes ini bisa lagi suara berfungsi. Kentes ini yuk berfungsi yuk. Yuk. Nah, gue oke. Aku saiki dadi petugas keamanan. Nah. Sapan bayarku tong utung atus tong puluh lima. Sapa kowe gak kenal? Bojoku ta Bian. Lah aku sapa aku? Kowe apa wong liya? Aku Bian kan bojone iki mbok rebut.
aku gendeng karo kowe. Jare kowe iki nyambut gawemu nang dhuwur-dhuwur. Lah terus bojone yang mana ini apa ini? Eh, hey, iki. Ini yang asli lho. Asli. Pilih yang mana? Apa? Sandirono. Ini. Aso Sandirono. Sandiri ini. Santiwati. Santiwat kok ngene Sandirono. Eh, jenenge Endang Raibaya. Kuwi nek diwongso. Bojone kok napa? Kowe jare biyen ning nyambut gawe ning dhuwur. Aku ki wong pegawe dhuwur. Lah iya wong aku pancen mung menek klopo kok gawe aku kok. Saiki ndang. Piye? Kowe abot aku apa abot? Ya sudah sabut sampeyan to, Mas. Soale aku wis pegawe menetap. Lah iya to. Oh, bayar kuwi kena kok pangan. Lah iya, ya jelas ngeboti sampeyan ya, Mas. Sepurane ya, Mas. Iya. Apa iki? Ana apa iki? Ana apa? Ana apa? Kowe ngasorno derajate wong lanang, nek kasorke uga. Lah kowe kok misra-misraan ning aku. Mama. Mak, mama. Nate to, Pak? Nah. Iki kancamu iki. Nggih, alah. Lho iki lho, iki anakmu saiki sekuliah iki. Mi, lah kowe kok nyosor. Kuliah ning gone anu. Iki sapa? Iki sapa, Mas? Papa. Iki papa. Mah, aku tetep milih papa iki. Ayo, kowe saiki. Aku milih papa iki. Papimu iki ngasih. Wah, aku tetep papa iki. Papiku iki kes. Kowe cocok dadi anakku le Hengki. Iya, Pak. Pak Kuprik duwe anak Hengki, ibuke kula sawa iki. Lah. Wes kula sawa to. Wes kowe. Saiki kowe. Kowe bocah dhewe iki. Nah, kowe melu aku apa melu Kutrit kowe? Nah. Yo melu sampeyan ya, Mas. Melu aku, ayo melu mulai. Ayo, ayo. Ayo. Aku iku mau ben to. Ketoke nesu tapi dalam hatiku bahagia. Ben digowo. Aku ngene iki ijen ora mbek Engki. Wis padha karo wis ocul tekan neraka jahanam. Lah terus sampean saiki karo sapa nek bisa karo ibu, Pak? Ya ben to. Sampeyan statuse piye nanti? Statuse. Sing nganggur, Pak. Iki lak loro. Dindom wae, Pak. Mana? Dindom. Kok ngene sing ndi? Dora dindong sih. Sing koyo ponidirane to, Pak. Kowe kowe karo sing nom. Ah, aku sing nom iki ae aku, Pak. Piye to? Sampeyan karo iki. Tapi iki dhuwur. Ora apa-apa. Ya masih dhuwur tapi angger bengi ya tetep pas ya. Ya wis ora apa. Tadi nanti minta persetujuan Bapak Haji Sakiron. Oh, persetujuan di sini. Aku tetep kerja dadi TKI. Dadi TKI. Heeh. Ya wis nek ngono tak dhewe. Wis alhamdulillah aku iso ojol teko mbokmu. Kenapa ini, Pak? Nah, kenapa? Kowe aja golek molo. Napa to, Pak? Pak. Sopo? Jangan lupa. Kenapa to, Pak Haji? Kowe aja golek perkara ning kantor kene. Napa? Arum Sinta. Pakai kamu ndang ring ke sono. Jadi ngopo? Sik to. Enten napa to jarimu? Kowe iki gowo kowe gowo kanca ring nang menungso apa dudu? Engkang pundi? Engkang pundi? Sinten? Engkang karo kowe nglamar kerja rene mau. Percil. Ya ampun. Ngopo lo cah iki lho? Jane enten napa to? Enten napa to, Pak? Mangan sabun ning jedhik. Bocah mangan sabun wis tak penging kuwi sabun yo le ben enak ngono ka wong apa didu nggih kadang-kadang tiang kelainan ngoten niku ora sing muruh ora cangkeme tok kene barang metu untuke wis metu untuke lah medeni tenan lha iki sapa niki anak kula. Iye, senajan iki anak kemaron pakamu ring kesono. Geger kene. Eh, are nang ndi iki? Dikasih pakai ya, dipakai ya. Udan tasen ngono lho. Aku are nang ndi udah tak jejak lunga. Dados niku percil mboten sanggup to Pak kerja mriki. Aku iki jane gelem wong yo cahe nom. Lah nggih. Ha tapi nek kaya ngono ke piye? Lah nggih umpami berangkat jadi TKI ke Hong Kong. Kayak mau rak neng toilet, bolak-balik neng toilet, bolak-balik neng toilet. Tak incengi sabun, tisu, anduk di poangan kabeh. Mula tengah main iku bantal kok nggih kerowak. Rayap berarti. Lah kok iki terus kowe dindom iki mengkarmu rumangsamu? Lah kula bojo kula kan balik teng bojo sing lawas.
Security satpam niku. Satpam niku bapak Engki niki rumiyen. Terus mak rabi. Nah niku terus kan niku katut tsunami kok niku. Kula tulung. Lah apa tsunamine gelem? Nggih. Kok ngetut ku lho. Lah terus iki mok ndom. Nggih. Rumahsamu iki botokan apa piye? Lah daripada nganggur, daripada niki nek kowe karo kene terus kene karo kene, lah aku piye? Kan dina niku enten ta, Pak? Dina enten. Kan didom ta? Iki cah loro, kok didom piye? Nggih, Senin, Selasa, niki kula. Terus Rebo, Kamis, Jumat. Niki kula. Sabtu kula. Jenengan Minggu mawon. Minggu iki bagi aku. Nggih. Wis remek ki mawon aku. Senin kowe, Selasa, Rebo, Kamis kono, aku bagi Minggu bocah karo nyekuku. Ngawure. Iki aja kowe mung gandrung ngene iki aja. Nggih. Aja gandrung ning cah wedok iki aja. Boleh kowe pacaran. Sebagai generasi muda mengembangkan itu boleh, tapi untuk pertimbangan untuk meniti karir imbangan supaya cerdas. Pacaran ojo kebablas ngono. Eh urung. Lancar. Wis dekor kler. Penggerawit baru. Saya menyadari, saya itu sudah tua. Kowe aja gandrung, pacaran boleh aja kebablasan. Artinya Triwiyoto, tiga pendidikan dalam membangun karakter bangsa. Nek neng omah tanggung jawabe wong tua, nek neng sekolah tanggung jawabe guru, nek neng lingkungan tanggung jawabe lingkungan. Lingkungan juga membentuk. Jangan hanya guru aja yang disalahkan kalau ada generasi muda yang keliru. Namun lingkungan harus bagaimana. Nek bocahnya bodoh, iku aja gurune. Tapi bagaimana kualitas dalam rumah tangga membentuk anak supaya sregep sinau. Wirungono. Aku ngetes kowe iki ora gampang, aku biyen yo sekolah. Nggih. Aku hormat sama guruku. Hormat sama para pendidik. Guru kuwi telu. Kok kadang sugih, Dud. Wonge sugih ning dudu bondo. Bendin iki ngrungokke wong daerah tau duwe kuwi. Wis to, lambok dhek dadi lambok dhek tau sertifikat kuliah ning gak duwe iki. Gak duwe. Kula iki tanggep muridku kabeh. Guru ki telu. Siji, guru ki sugih ning dudu bondo. Bendina ngwehi ora tau mlarat. Mulang sing diulang ora rumangsa digobloke. Sugih dudu bondo itu ilmunya seorang guru. Menai saben dina orang larat, ya kuwi guru ikhlas memberikan ilmu pada muridnya. Mulang sing diwuruhi sing diulang kuwi ora rumangsa digobloke, ning kepara rumangsa dicerdaske. Mulialah para guru. Lan dhewe eling guru, eling pendidikan nasional. Ki Hajar Dewantara tut wuri Handayani. Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku.